sih tapi karena langgam tidak turun di situ apa apa. Oh iya iya. Bok-boknya yang nembangnya langgam. Ya iya lah. Kan karena kan nyeluknya kan nembang dangdut salah. Karena kan nembang dangdut apa nontonnya bubar pamit. Jeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturakan wilujeng siang, kagem Bapak Dirin. Dan juga mbaknya siapa namanya? Jenengnya siapa sih? Anu wis tongrong piring kok kelalen jenengane. Rung rakine kajang wis sini sini nyong urung madang yakin. Tak salah. Yang orang percaya potongannya kayak urung madang. Yakin urung madang lah. Oh iya ibu. Ah sing kudu kuwi siapa sih? Oh iya ibu Koram. Dan juga selamat datang buat Bose. Oh nggih. Basri. Iki rombongane ndi sih? Rombongane langsung maring kae pedangan kayane. Kayane ta iya. Iya langsung tuku pecel karo mendoan ngene iki. Karo ndol-ndol. Heeh, ndol-ndol merangan. Bu kaki Nuri kayane dagang buri kae. Dan juga buat adeknya. Nggih. Didoain Mas. Oh nggih, ditungakna nggo ponakane nyong sing bagus dewek. Mas Fahri Ramadan Saputra. Mudah-mudahan dadi anak sing soleh berguna bagi nusa bangsa. Amin. Dan selalu mituhu marang yang sepuh kekali. Amin. Mudah-mudahan. Kayak anak kayaknya ngerti dong apanya. Amin mudah-mudahan. Pinter kaya, Naila pinter kaya. Iya lagu nih. Yening tawang, kira dikudang disit. Ora usah, jeris gede, kok baik. Langsung gede. Iya neng tawang, ono lintang. Cah ayu, aku ngenteni. Pokoknya kudu Desti ora-ora. Marang mega lengang kosong. Sun takon war tane. Bener apa nih kapan lo? Oh bener berpletok. Janji, janji ku eling. Sumadatra sing tias ingso. Barang merek-merek subuh malah ketinggal. Jan, kita campur sarine lab. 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 Lab streaming ya. Anu gimana waduk. Ngombe dhisik. Wis anu siara suara sisa-sisa ge asline yakin lah. Iya, ngombe dhisik, ngombe. Iki jane faktor umur sih. Karo sing tua bebah nyong karo sing nombah. Tangis sing tias ngenteni padang rembulan.
Gek, kondisinya tangannya Desti gemeter, tercekel ke nenek, yakin. Bilang deh, mek ke nenek apa ngeredek? Pak, coba nintakon nge-mek kono, ya terus tata, bon. Lajar deh, mek tangannya jadi ngeredek, itu jel. Berarti tambah ngeredek, kena deh mek ke nenek kayaknya. Angger nge-mek gue malah panik ya. Nge-mek gue singkat tau orang panik, tapi. Mau kena kayak pelanggaran HAM. Pelanggaran hukum. Hakum, soalnya itu dilindungi oleh badan hukum. BH sih. Ayo, bangga. Orang gatek nafat wong tua gak lagi bawa. Kejar kurung rampung. Wong, kan ini wis galik-galik nanti rampung, kejar kurung rampung. Kon bawa sepatine apa kepriwe ke bocah. Nening tuwangun kalian. Oh,
dulur loh Kang. Okay. Iya dulur KB jadi dongnya karo foto karo dibayar ya. Dek sekali jepretan pira 10.000. Iya 10.000 kan lumayan. Iya, kena nggo ngojek. Kena nggo ngojek. Ya maklum kok anu. Penyanyi anu. Ah, iki bapake mau sing njaluk lagu ya? Iya kae. Pak sinten sih Pak jenenge? Kelalen nyong ya. Jenenge sinten? Suradi. Oh, Bapak Suradi. Oh, sing biyen nang Bekasi lho Mas ora kelingan sampean mesti. Ah, kowe anggar wis dibayar kelalen karo sing bayar. Keng anggar bayar maning kemutan. Ah, biasa. Iya sih. Sampun. Nggih, matur nuwun.